Hey!
Mbak Yanti, tarik lagi mana? Bagaimana Bu Meni? Bagaimana Bu Meni yang nyawer siapa ini? Nyawer nih. Mbak Yanti, Mbak Yanti. Aja sok belang. Aja semalang membayang. Aku iki catur. Aja sudah sampai. Semalang
Fajar dari Besat. Monggo.
pripun kung? Kung pripun kung? Urip ana kutha gedhe kowe tak tukone omah tak isine kowe ayo apa wae akan sesitam mesti ana